Pripun Pak? Suantene pripun? Luar Dari biasa, 0 sampai 10 berapa ini? Pokoknya suarane Mbak Anting ini wah tenang. Angles. Waduh, wonge kaya ngene lho. Oh. Loh, ning suarane iki jan nek cara radio. Sik. Iki ketoke omong apik ning. Ya yo. Ganting Jadi iki. gini, bukan gitu. Kita tuh kan kalau misalnya cuma mendengar, itu kan kita mengira-ira toh. Ngrungokke radio, wah iki nek kira-kira suarane ngene iki mesti wonge kaya ngono ae. Iya. Tidak sesuai dengan itu. Apa? Ngerti aku padake kok. Apa nek ngerti apa? Ketemu kaya iblis ngono kuwi. Ora dedeg iki ning sekilan kok suarane. Wah, luar biasa kamu. Sekilan, Pak De. Ngene aku paling dhuwur sak keluarga. Sak keluarga ngendi? Sing jelas ki napase iki dawa. Oh nggih. Dawa napase iya. Kantongku besar. Nah iya. Kantong angin. Oh kompresorku gede. Kantong angin berarti kamu untutnya juga panjang ya? Wah, maduet isu. Iki lho ono panganan kok ya dua-dua. Lah ya Pak De lho marang. Saingane sinden saya itu yang namanya Mbak Laras itu. Kantongnya gede kan medun wayangan itu medun karo brat nyalip aku ya. Pokoknya jangan sekali-kali membau ini ya penonton sekalian. Ini adalah dingklek wadah bread. Nah, benar sekali. Di dalamnya itu berisi kandungan. Ketoke rodok ngenang-ngenang pas nyindang gas alam. Mengandung lirang. Iya. Ngono wah. Sumanding carane iki piye iki? Dawane sakmono iki lemu menghirup nafas ki lewat ndi? Mongko kuwi cilik. 3 lubang. Kan itu punya kan panjang. Carane memasukkan nafas itu. Ya bekan gede, Mbak. Ngono kuwi carane. Sik. Irung kok 3 lubang iki irung apa? Ya semua lubang dipakai. Terus ini memanfaatkan pemberian Tuhan. Sing go nyerat ambang kok semua dipakai. Lah ya ngono kuwi kok malah marah-marah sabar innallaha ma'asobirin. Wong sabar kekasih. Marah emosi. Ana irung kok lubangane 3 ki irung apa? Ayo. Yo nganu tulung logikanya. Radiri nasa rina Ya kok kowe aku wis sampean wong ayu panjenengan. Yalah Gusti. Kowe udah padu dhewe-dhewe ngono. Biasa kalau cewek sama cewek tuh kayak gini Pak Jumbo. Iya. Tanda tuwet jret. Jenengan cowok kalau cowok ngapain Pak De? Ora cowok. Cowok luwih bahaya meneh. Cowok modal sakmuk cak naik kopi 2 sendok wedang iso wengi iso ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi tekan isu. Apa wi? Wong lanang iki bahaya wis modal sakmuk kopi. Ora mandek le omongan iki. Wis kaya podcast ngono ya. Apa ki?